Monggo guyon maton Cak Percil CS. Mak Cange Bulimbu. Nggih. Niki kula lajengaken sedap nggih. Nggih. Sepunten niki kula mriki. Nggih. Aman? Siap aman. Siap. Aman. Maki ngobrol, kula maki kek ngambil sindene jenengan. Lho, monggo niki sedaya kenging. Oh, kenging sedanten niku. Wah, kenging perawan kabeh, Mas. Oh, siap. Nom-nom kabeh, Pak. Nom-nom sendiri. Yuk. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu tak ada gunanya. Piye, Pak? Rohame. Mas yo penonton wayang. Tapi lah dijak nyanyi luar biasa. Panggah nyamuk. Tepuk tangannya mana untuk grogol? Iki lho. Luar biasa, Mak. Contoh sing mak-mak seperti ini. Seneng gen kesenian, Oke. seneng budayane dhewe. Oke. Apalagi Malam hari ini di kita malam hari ini luar biasa. Kolaborasi. Ini suatu contoh kabupaten-kabupaten lain memberi acara yang seperti ini. Betul sekali. Spektakuler. Biasanya ngelumpuk dadi siji dipecah dadi loro, tapi tetep dadi siji. Ya, gini coba. Sing penting tetap dadi siji. Balenono pisan kasumbang piye kuwi ya? Najan pecah, Nggih. tetep dadi Siji. Masuk kene pecah kene tetep dadi siji. Tetap dadi siji, Pak. Yuk, coba ya. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu Tak ada gunanya. buat apa? Susah, Buat apa? susah, Susah itu. Tak ada gunanya. luar biasa. Piye? Mak, piye? Emak kudung coklat lho, meneng ae padha ngantuk kok piye gitu. Bayu, iku sing awet sore mang nggawa gelaran pas mlaku karo ngrungono campursari. Ya, jajal ya. Iya. Gitu gitu. Yo. Sareng-sareng kula nggih. Oke? Kok Yo. meneng to, Pak? Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Oh, penak. Oke. Nah karo aku santai. Saiki horene diganti huha. Oke ya. Iya. Kalau kau suka kami bilang huha. Kalau kau suka kami bilang huha. Kalau kau suka kami mari kita lakukan. Kalau kau suka kami bilang huha. Huha. Asik. Penak Mas yo adem. Aku roh. Iki ibu-ibu bapak-bapak penonton mesti kebes ning ngene. Ora apa-apa. Lah ancane yo sore udan terus kok. Dimpet sik. Ning alhamdulillah penonton sik samene akeh. Akeh. Iya, undang kok. Mun jeblok kabeh ning mburi aku. Aku mlaku mak serut. Ya ora apa-apa. Awakmu seruk-seruk ngene gak apa-apa. Aku ngene-ngene rumah saku lemah teles. Apa? Telek kucing. Luar biasa Mak Cange. nggih. Meskipun saya di sini jenengan teng mriko, ning tetep jenengan kalih kula kedahipun menjadi satu tujuan untuk Pak Cange. Nggih. Oh iya ning ngono. Ayatno. Ora ketok ketutupan son iki lho. Lah keng mriki jenengan kok ora ketok baras mergo solak lampu pojok. Oh niki to. Oh nggih. Mangke Jenengan- kula pejahi mawon tukang lampune. Oh, aja to kok malah. Lampune nyampe kok iso tukang lampune. Hari wayang sedunia. Dan nasional. Dan nasional leres karena apa? Awake dhewe percil isone kaya ngene iki yo mbiyen melok wayang ngalor ngidul ngetan kulon. Betul. Awakmu yo ngono, isone ndagel, isone pinter yo melok wayang kae. Dadi awake dhewe ning kene merukunkan, paham ora? Masyarakat yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Meskipun yang hadir teles tak jadi soal, tak jadi masalah. Sore mau wis reok. Iki saiki wayang campur sari. Sesuk enek neh. Acarane sok Ringkes. Ringkes setengah semaput mergo treke rasa mlebu. Rumah saku nek menawa. Lah ora diringkes apa mungkin apa niki selawase bocah. Oh iya. Bener. Kita hibur pada malam hari ini piye to carane masyarakat Grogol khususnya Seneng kabeh. Sing teko iki didongakne sehat amin Allahumma. Amin. Rezekine lancar amin Allahumma. Amin. Sing duwe utang-utange lunas. Amin. Iki sing Sing abot. ngutangi lali. Amin. Nah, lek kuwi iso.
Sewenenge dalange didongake Iya, ngono. aku tak dongake lali. Ketoke dalange utange akeh lho. Ora. Lah sampean ngomong utange lunas sampean iso ngono sampean ngomong kok. Tapi ngaten iki kula matur nuwun. Matur nuwun. Bapak Kepala Desel. Kepala Desa desa. kok. Desa. Wah, aku agek tumon iki le. Nyapa? Aku tumon iki Pak Dalang. Pak Mudin apa sapa sing ndongakne iso cowopet. Ora apa-apa, kuwi donga paling Aku Mas Percil. Aku lho mlaku sak Indonesia ya agek tumon iki donga. Mas Percil. Dalam. Aku nggih sampean tak sebutne lho, kur karek separo-separo kabeh. Lah kok saged. Lah pripun wong manut Mbah Mudin kok. Lah nggih Mbah Mudin itu. Mburi iki lho, Mbah Mudin. Mbah Mudin mburi. Omahe mburi gitu. Mburi iki mau. Layak toilete serane ceduke mah ya. Lah, Ora nek lampune kok ciduke. Oh iya lampune mati. Aku lampune mati ra aku nek badanku. Iki omahe sapa kok peteng Mbah Mudin. Basan tak uyuhi jebul pikirku ki apa le lah kok ora nek ciduke aku tak tutul-tutule tembok. Lah ora nek ciduke apa piye kok mas aku kok. Ya lek bundas ya kapok. Lah nggih Mbah Mudin luar biasa. Singkat padat wong iki saiki ra butuh muluk-muluk. Lah iya sing butuh ki mung siji. Butuhe mung siji. Ya mung siji tok. Ketekunan di hati kita untuk masyarakat Grogol sekitarnya. Luar Amin. biasa. Ya, Nuwun luar sewu biasa. kados kula ngeten iki teng mriki beteke napa Mak Cange. Bedake apa, Kang? Golek Ngomongno niku. golek duit karo Mas aku. Niki seduluran. Seduluran iki yang diutamakan silaturahmi. Nah. Iki wujud rasa syukur kula jenengan kalih nika paguyuban napa? Manik Moyo. Manik Moyo ingkang dipinangkani dening Bapak Haji Ipong Muklisoni. Penasehat dan Penasehat. Terima kasih Pak Ipong, matur mbah nuwun sampun diparingi wedal wektu yang sangat longgar. Nggih. Pak Ipong karo Mas Luhur. Luhur. Mas Luhur. Ah, kuwi kancaku, Bos. Masa. Apa kenal awakmu kok? Biyen sekolahe gandeng karo aku. Sak sekolah. Heeh, biyen cuwilik ngene iki saiki tetep cilik aku. Oh, tapi bagus. Bagus. Bocahe resik putih. Pinter. Sering WhatsAppan karo aku. Wes ape piye? Cak Percil lak ning Ponorogo mampir dikei dawet jabung. Awakmu mau yo Aku mlaku rono jebleng pertama tuku dawet ora ngerti. Basan lepeke tak gawa lah kok diutut-ututan lho aku. Ya rayaan karo bakule. Lah aku ora ngerti ya, aku lho ya ora ngomongi ya Mas Luhur. Nek Ponorogo kuwi yo ngono kuwi tuku dawet kudune yo dijipuk mangkoke tok nyapa sak lepeke. Layak badanku jak tukaran apa itu bakul iki aku ngene. Kula mboten Mas Percil, alah nggih pun monggo mawon aku ya ngono. Lah nek ngono kuwi tegese awakmu arep rabi bakule. Lah aku ora ngerti ya. Apa engko nek ana Mbak Dino ngerti apa ora? Aku mau rono ki dhewe. Aku wis gumun karo sinden-sindene anu lho Pak Dalang. Lho matane matane iki lho. Jeneng kula lak mboten sinden 1, 2, 3. Niki benten-benten niki basike. Lah niku kan kula pengen ngertos basic sinden jenengan niku saking napa? Pertama kali ini nyinden niku saking putih kan kula mboten ngertos. Kersane mangke sami ngertose ngoten lho. Nggih, monggo men masa borong mriku pokoke manut. Lah ngen kula ngeten niki sing pojok dhewe niki. Ora ketok mbatek kae to. Kok kene iki ketoke mung salon. Ngeten mawon. Apa ngene? Jenengan mriki mawon. Sampeyan rene tak dudoi. Wegah. Lah iya rumah saku iki lho tak kenal nih, tak kenal makata kamplang sayang. Iki sinden setunggal niki namine Mbak Dwi. Nggih. Niki bengine nyinden. Nggih. Isuk bakul sosis. Bakul sosis. Nggih awane. Nggonku enek Mas Percil mung siji kon ngedol. Sosis. Sosis napa? Nggonku enek siji kon ngedol. Oh, sosis jenengan. Heeh. Pun mboten saged niku. Sosis ora coklat belas kok. Niki jenenge Deni Kristiani. Deni Kristiani. Bengine nyinden. Nggih. Isuke nampani dhuwit. Maton kuwi. Niki bojo kula sing nomor kali. Bojo kula ndasmu lho bojoku ora baca. Lah bojone sapa? Bojoku. Lah ya bojo, lah nak bojo kramane. Bojo kula. Lah ya bojo kula niki. Maksude bojoku iki bojoku. Sing nomor niki namine Dian. Dian. Nggih, niki bengine nyinden. Nggih. Enjing ngopeni pitik. Ngopeni pitik ternak. Nggih, ternak pitik. Niki namine Sutris. Kok Sutris to, Mas? Bapake jenenge Sutris. Oh, nang ngono lho. Jenenge Susi. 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 Pita. Lah iya Pita Susiwati. Aku kenal-kenalan ki ben ora kanu lho. Iki jenenge Susi. Heeh. Niki bengine nyinden. Nyinden.
isuk ngoten jahit. Jahit. Nggih. Heeh. Jahit lambene tanggane sing cerewet niku lho. Niku jahit pakaian to Pak Dinggo. Lah, Tutupi aurat. iki beda melih. Sing tengah Nggih. niki Sapa? alit niki lulusan SMKI. Nggih. Sinten asmane? Jenenge Dar Dar sapa? Darmi niki. Darmi. Mega. Lah ya Mega Sudarmi. Oh, iya. Mega Niki Sudarmi. Darmi. Niki bengine nyinden. Nggih. Isuke merengut ae. Lah ngopo? Nesu karo bojone gampang ngantuk. Oh. Korean niki. Niki jenenge Win. Kok Winda. cekak men to? Windy. Windy. Ah, Nggih. niki Windy. Windy kuwi adike. Lah, Iki sing Winda. Lah iya Winda karo Windy kuwi kembar. Iya ya. Wah, aku iki bose mosok ra apal. Salah. Iki Windy. Tuwek Niki bengine nyinden. Nggih. Esuk awan. Awan. Becak. Wedok becak kuwi lho. Masalah. Maksudnya iki bos becak no lho, Bos Bos. becak. Oke becake oke becak betor niku lho. Niki namine Probo. Probo Rini jeneng semerap. Pun Dengarnya tak nate bener. nate ngepen kula niki. Sinten? Mbak Probo ini. Ampun badokane kathah niki. Ora apa-apa ngene sawisi. Probo Rini Nggih. sinden Jawa Timur luar Nggih, biasa. luar Jeneng biasa, semerap nggih. lagu sambel kemangi Nggih. enake jangan asam kecut. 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 Nggih niki Mbak Proborini begini nyinden saniki enjinge nyambi bakul es degan. Es tegan. Nggih. Ten tlatah pundi niku? Sidoarjo. Sidoarjo. Wah, Nggih. kapan-kapan mampir. Lah nggih jenengan mriku bakul Nggih. es degan saniki. Nggih. Niki sing pojok. Sing pojok niki namine Indri. Indri. Nggih, bakul niki. Indah. Bengine nyinden Awane? isuke bakul. Bakul napa? Nggih, bakul sepedae dheke napa-napa disate. Oh, jenenge iki dodolan ra Nggih. bakul. iso. Sebab ya ora tau tanggapan. Heeh. Kula pengen semrap gadan jenengan menika sing pojok Nggih. sinten? Sing sisih wetan dhewe. Tani sing ndi, Mas? Sing kene. Oh, Sing oh, cedhak aku. Nggih. Kuwi Mbak Yolanda. Yolanda. Heeh. Ono gak kidul to? Kidul. Ono kidul to? Sapa? Etan. Klondo. Etan sing kene ketan Mas, kene Etan. Aku mau kok salat madhep rono to, Mas. Mungkin madhep ndi? Salat madhep rono. Kuwi masalahnya katut mudin masalah. Kula ora katut mudin yo ora. Mudin yo ndutone. Aku. Lha mudin yo ora dudoe lho. Niki sinten Mbak Indri sinten? Niki Mbak Yolanda sing ketan dhewe. Yolanda. Sing sisih cedhak. Asli saking pundi Mbak Yolanda niku? Asli saking Pulung Merdeka. Oh, Pulo. Nggih. Mbak Yolanda niku dalune nyinden. Heeh. Isuke sekolah napa-napa? Iya sik sekolah, tasih Sekolah. sekolah. Oh, sik nggih. sekolah. Pelajar berarti. Nomor kali Nomor kalih Mike. Mike. Nggih. Nggih. Wah, bocah lak plerokane kaya ngono ki wani karo wong lanang lho. Mike. Heeh. Kuwi niku napa kepanjangane Mike Tyson? Ora, Kuwi Mike Mike tok. Tyson. Heeh. Mike tok. Nah, iki bengine nyinden, Nggih. awane jahit. Wah, jahit. Nggih. Nggih. Sing nomor 3 niku kok mesem. Hani. Sinten niku? Hani. Hani lho ora dijak moman guya-guyu susi. Piye Pak? Apa ya Pak? Susi pedhot bocah iki. Iya, nggih. Lah, kayak Niki gitu. bengine nyinden, awane macul. Hani niku. Heeh. Wah, yo Lah Masa. daleme gajah kono ora macul arep ngopo? Nggih. Sing nomor sekawan. Nomor sekawan Marpuah. Oh, Bumar Bu. Bu. Niki bengine nyinden, awane dondom kasur. Wo tentam Bakul kasur. kasur to. Tukang gawe kasur nggih. Kayak kasur nggih. Neng dheke arang kading ya nggih kasur. Oh nggih. Karo bojone tapi. Nggih, mboten napa-napa, pokoke empuk. Sing mriki Kulon dhewe niku sing nomor 5 Mbak Reni. Reni. Nggih saking Pulung juga. Oh, Pulung. Heeh niku bengine nyinden awane bakul banyu. Oh, nggih. Isi ulang kuwi. Isi ulang. Nggih. Ah nggih ancane nggih ngaten iki lalak ngene kan wis Bakul balon. kenal kabeh, Nggih. tepung kabeh. Ngene iki Nggih. ku awake dhewe ape dolan rono ya kepenak, Nggih. kono korene ya kepenak. Mergane wis nyambung. Nyambung. Kula ngampil mbok bilih niki kersane sami ratane. Nggih. Kula ngampil sinden jenengan Nggih. di pindah mriki, Betul, sinden mriki. kula kersane pindah mriko. Nah, Ora apa-apa, Mas. nggih. Ijol-ijolan, Pak. Demen. Ijol-ijolan standar. Awak Iya. dhewe wis waleh karo sing. Waleh. Karo iki. Hei, mikir. Rono. Ono lho cilik-cilik. Iki jenenge mbok masuk awake dhewe iki kono kene tetep dadi siji. Ha, Rono, pindah. Ayo, Reno. Mas Percil. Dalam. Sampai lali iki pagelaran bengi iki uga disengkuyung karo kadange dhewe. Sinten? Mas Agung. Mas Agung. Mas Agung. nggih, Anu. wis. Kuwi apa-apa iki mriku niku wis. Lah nggih. Lah niki Awakmu ngeteri apa-apa nggih.
Mas Agung nggih semerap kula. Pindah. Rumah sakit percel iki. Kayak dalan le. Kayak dalan. Kudu malah diitek karo kuwi. Cilik, wene ana dalan. Hop. Rono karo joget kayak ana spot sing apik. Ayo, Tak. Spot karo joget mlaku rono, engko kono rene dikek spot kono ben mlaku rene. Ayo, 3 2 1. Budal. Asik. Sinden kita lukir. Yo. Awas sing enak dong. Iya pinter. Tangannya siji. Muter dong. Mas Ange, Nggih. kita oper-operan sinden, nggih. Tukeran, Pak. Kula malah Dan demen. jenengan sepatu sembarang. Oke. Sepati yang pindah ke mriki. sini. Ah, Pindah ayo ke Cak. sini. Kanca-kanca di sepati Cak. Angel golek dalang. Tak. Wis kono, sing rame apa? Sing Ah. rame lah perlu dibong. Loh, kok jebong. Lah Ya sing rame ra iki jenenge ngene iki. Yo. Huwe. Pindah. Asik. Naku ini. Terima kasih. Selendem, kamu kondisikan di situ. Oke, Aku yang di sini. aku koordinator panggung sini. Oke. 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 Iki sik tak kei mic sik sita-sita. Nyaduk. Mic iki lho, Nduk. Lah kok ora nyekel mic ape nyapoke ning kono. Ya, kene. Ayo. Tak kei sita-sita. Njaluk model piye iki? Iki panggah oke. Endi? Hah? Iki Endi? lho. Endi nggonmu? Lah iki, mana suaranya? Wes. Aku malah koyo ning alas. Aku aja Ya ngesro. kaji. Iya apa ya? Nah kene penak ya? Ya enak kene ta lah timbang kono. Lho, penak kene deleng iki, panjake nom-nom iki lho, Ya pengrawat. ada no. Oh. Nggonmu sing gender Ebit GAD ya kuwi. Ya tapi kan terkenal. Bocah fotone ireng. Delok, nuwun sewu, Nduk. Ning kene seneng, Nduk. Nggih cahayu nggih. Remen nggih. Nggih. Ya wis. Iki sampean do seneng kabeh ya ning kene. Ya seneng dong. Engko do milih siji-siji ya. Kono senenge ketoke tertekan. Tekanan batin. Kowe noto tak toto bengi iki ya. Ya, delon kemampu aku. Kemampuanmu nggono apa le? Lho, kemampuanmu sembarang jalan apa? Budono bengi iki kemaluanmu le. Oke. Kemampuan, Bro. Kemampuan. Iki awakmu sik ndelok piye? Aku sik Heeh. siap nadanya. Nyanyi. Nyanyi. Kowe jeboloku kowe saiki. Kowe boloku saiki ya, nyanyi ya. Miki aja mbok kene-kene. Rada dhuwur. Kula ning kono katut karo parabola malan koyo F lintang asmara. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning badanku. Hop, ayo.
Tangan. Ayo tangane. Nang ansite tangan. Dalang melok apa ora ketok bareng. Iki lho diteleng bojoku, dileng ora. Apa? Kowe aja ngesro kowe. Lene barang anyar tangane mak kowe. Oh, kembang mawar diwadahi tas. Lek ono sing anyar lali sing lawas. Ayo. Diadai tas anu karo lontong. Sing lawas aku tetep Pak Ipong. Ana duku ana kuaci. Apa? Engko aku bagi siji. Kah. Arepmu Kowe kok ora Transpartif ya iya. Wis sakmene mbane kok sik kurang-kurang Aku to. mari bendina pedhok sampean. Oh. Neng kono iki kuru-kuru kene kok gede-gede. Oke. Kene warek. Ya, dilungkas Rio korban belen loro kuwi. Ora apa-apa. Ruwet aku ae lho. Wong bagus antep rasa ati. Stop. Tresnaku tulus jroning Maju kamu yang joget yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik iyol dikeyol jogetnya gini dong tak yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik iyol dikeyol pinggulnya dikeyol-keyol enak. Suasana pesta menari jangan yang bikin suat dron gembira dron Lho mbake ketolek gila nyawang. aku belajari ayo Ikan ono ora oleh lawang kole. Iya le. Turu coba le. Terusno. Aku panggah mlebu. Kono ra entuk mlebu. Oke, Kakak. tuku lawang dhewe. Jebol gendeng. Iya. Wah, dalange ketoke ngono kuwi kita biasa. Lah ora ketok apa-apa kene ruwe debok kok ya. Pak Ya. Dalang kok ngewangi to? Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik eyol dikeyol-keyol pinggulnya dikeyol-keyol enak penari canger yang bikin asik loh bisa sana apa kiwa tangan penari canger yang bikin heboh maju mundur dangdut bener dangdut tetep ngene. Pak sing iki tak warane aku, Pak. Balik, kowe bagian kono. Sing iki tak aku. Oh, kepik, balik. Aku kok sebut padakno walang sangit iki lho. Lah ya apa kon belok kene kok iso kono lho. Kalau kamu itu hadirnya apa? Kalau ini pasti iso nyanyi apa ya mesti iso. Lah kene ya iso. Coba kono sing. Oke, Bro. Ayo lagu sing paling baru. Iki mau. Jangan mau kalah. Jangan mau kalah. Lagu terbaru spesial dari kami. Yo pro kanca Tulanan ning jaba. Padha bulan kadange kaya rino. Grupmu iki saiki nek kapsul lho, rada penak. Langgonku nuwun sewu, langgonku ki lak digawe nyanyi bareng enak. Tembang kangen ya, Nduk. Tembang kangen. Oke, kapsul siap. Siap ya tembang kangen ya. Nadane sepira? Nadane. Joget sing apik, aja nganti ngisi-ngisini Pak Poh, oke? Wala aku sampai isin, aku mudun, sane mudin. Ampun kowe. nek nyeluk aja Pak Po, aja Kakang, aja Cacak. Apa? Pak iku Mbah Kum. Mbah Kum ya. Ngawur wis tuwek ya aku masamu. Awake dhewe iki koordinator. Yuk, tembang kangen ya. Yuk.
langkul enek rock ngerok sing baner ya. Ya. One. Joget. Gimana? Kita bisa loh seperti ini. Kita sedang persiapan mengatur strategi untuk kedepannya. Ayo, jangan coba ya kamu. Oke, ayo pasukan berdiri. Ya, ayo Mas Lenem ngetan ojo kalah rame. Ojo sampai kalah rame. Iya kok. Oh, jaranan ya Mas ya. Neng mesakne sinden kowe gogrok kabeh, Bu. Ponorogo le. Ya ora tau di ngonokne iki gak di ngonokne mbul, aku ora tanggung lho. Lah ya ngrotok awakmu. Kabeh dikencengi. Nggih, ngelak merucut. Mboten apa-apa mriki. Aman. Aman tenan ora? Sinden jenengan aman to Yo mriki. nek masuk angin kon njaluk ganti rugi karo Kang Percil. Ya. Nyapa masuk angin ganti-ganti iki. Jaluk ya kene. Lah ora tau wabah ngono mbok ngenek-ngenek. Apa-apa. Coba kon. Oke, siap. Siap. Ngenteni suhuku ya. Ya. Oke, siap tenono. Ojo gelem kalah karo kono. Oke, siap. Oke. Prewangan ditingkas. Yo, diramekne yo. Loh, Bisa duwe prewangan siji. Di prewangan siji. Lah kowe nyapa kok nggawa sinden wanita Rainaga? Ya wanita Rainaga piye? Iki mastere kene iya iki. Sik to. Mosok aku padane karo anu mbok-mbokane dadak merak ae. Mosok metu aku mbok ono ning ngene iki lho. Awakmu iki lho ngomong sing kono. Sapa sing nantang? Ya kono yang nantang. Adik, ndek njibuk sinden kene. Kae lho. Cerpil, percil. Aku iki Cerpil gasmu iki. Pak Yato. Gondo Potro. Gondo badakmu. Sapa? Guna Carita. Guna Carita. Jeneng lah. Gondo kan anu bakal ngogas. Cok Gondo Potro. Ya, Guna Carita. Kowe lho isomu apa? Aku lho sinden 1 2 3 4 5 wis beres. Ah, ya tetep nang kene Mas. Kompak. Kene lho, Dron. Yogane kompak. Yogane nom-nom. Sindene nom-nom. Dalange tok sing tuwek. Ngono cilaka dhewe. Sesuk gawane bature daro pemandangan ngono aku roh debok karo. Tenang Pak, sesuk tak sepone sampean. Sekolah petang tukang untu sesuk. Aku rek. Kowe apa isomu apa, Dok? Lho. Sembiarang njaluk apa? Iki sembiarang kalir iso. Murid-muridku. Hoi. Sesuk tak daftarne ndung Banteng kabeh. Tutup. Wis tutup. Maksudnya kita jebule perumahan cedhak. Oh, ngono ya. Piye? Aja ngisi-ngisini. Buktekne ning masyarakat grogol. Aja murid-muridmu. Bose lho kaya piye? Kowe iki lho isomu apa? Lho, ngenyek aku Mas sampean. Coba kowe isomu apa ning kono? Lendro Mas, lendro. ayo suhu jangan mau kalah. Yo, njaluk nonton sing lawas apa sing anyar? Nek anyar anu ya diem. Lah nek lawas salep. Padane lara kuwi lho. Apa kowe? Lendro Mas. Iya wis selendro lho kupingmu iki. Wis kena selendro. Sampe nung. Omong nek sak pira kan njaluk 9 apa 6 kok. Dalam berolah vokal itu harus ada seribu neng mustika tuban amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang bersama seru begitu ini ringane kleru to sampean sampean sing kleru Mas iwah tak pamer lah piye sing bosok baleni kok. Neng mustika tuban amat banyak menghias angkasa. Kowe iso apa ora to? Lambemu. Sorry Mas, sorry.
liyane Mas. Liyane apa aja ngisi-ngisi di grup awak Yo dhewe yo yo. Slendro liyane Mas. Lah slendro liyane iki lho apa? Yen liwat. Iki Mas ya. Gubuk. Wah, sok iki lho. Apa judulnya? Gubuk Semara. Asmara. Lah iya yaki saking ayune ya Semara. Iya, kaya rol. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak leren Ya. dia sidahnya kasar gubuk kae gubuk harus diuning. Piye karo murat marit lho. Weh, Kok balik sriuning nih? aku njaluk tulung klintokan ndase le ndelok pengen ero sawuku wis mateng apa urung. Sik. Sawo apa? Sawu aku ngimbu sawu ning kono. Mas, ngene-ngene ya aku sinden gawane anu Sayang Yatno. Masa sayang nyakno Ya lho. si aku dendane kuwi to, Mas. Apa yo doyan? Duwe anak nduk kowe. Iki cedhek marotuaku lek maroto nang kebiri dulu. Lho Pak, Pak sampean sampean ki ora usah nglalekne sejarah. Kene iki gendaan ki aku ra cetha gendane panganan opo kok iso. Lah sampean biyen dhisik pas mendem kan enggak sadar to, Pak. Lah golek pas kuwi ora ngerti aku. Apa enak dalang kok mendem. Lah sampean yo duwe anak. Duwe anak siji ra nek ndase, Mas. Yo kartu wong kuwi. Deh, Saiki buktekne, kono mau kan wis nyanyi. Iya. Saiki kuwabe iki ayo Nyapa? Ayo nyanti. mlaku. Ayo nyanti kok mlaku Mas nyanti. yo nembang. Nah ngono kok iso. Sing Nembang jelas. penak dudone karo anu. Heeh, sing rame, Sing rame. sing kompak. Nek iso anu nggawa apa ngono sing ruwame pokoke. wis to kuwi rame ki cah nom-noman kuwi. Ayo. Enak Mas ya. Lho, lagune apa? Mau lho. Manuk nyapa kok yo ngeri Nyapa tak kok? musik ini. Kepo. Gamelan Gak sing aku enak. ngurusi Iya. wong kowe. Sing rame. Mau. Sing rame ki apa? Trong dung. Dadak tak. Ciri khas Ponorogo. Ayo gerakane. Ayo le. Dhewe harus berpartisipasi. Atek. Joget. Ora apa-apa, berpartisipasi. Waduh, tambahan. Aduh, nggonku tambah anggota sitok. Iki nyekal apa iki? Ya ora apa-apa. Asik. Muter. Muter. Joget sing apik. Sampai rapi tak potong 50.000. Kaya ngene ya. Ning omah bojone ya men kolu lho muntel kayane kaya gitu. Asik. Tetep menang kene. Nyapa? Lah apa kon melok joget kabeh? Nyapa? Kuwi nyapa kok sok anu. Wes grupe kono lho, aja balik neh. Nyeluk cah arep sunat barang nyapa? Lah ya. Aku duwe grup anyar iki. Aku duwe bolo anyar.
Nyapa kok iso melu joget. Ora apa-apa, seneng budaya. Ya Mas ya. Jenenge sapa Mas? Jaki. Jaki. Ah, jati kene yo duwe, Mas. Oh, enak apane? Apa? Goren. Endi goren ra? Digoreng di Goren ora. teko. Iki biar spektakuler lagi. Piye? Kalau Amit Nun Sewu mohon maaf mbok bilih kersa Pak Ipong sama Mas Luhur. Heeh. Katuran naik panggung nyanyi bareng yoga Bareng sinden. campur sari sinden nyanyi. Kali Pak Waji Mas. Pripun? Pak Waji Bebendena Waji Oke, sing saka nggih. sawu. Monggo. Monggo. Tahu Katuran mriki. ningali sampean. Lagi Wonten monggo. panggungan Bapak Bapak Ipong. apa Mas Oh, Pak dari Waji Dade. pembina Manik Moyo. Ya, So, sepotong So. Nang Blitar. Nggih, Pak Waji wonten Blitar dalu. Oh, ngaten, nggih, siap. Monggo Bapak. Semoga Nyanyi Pak aja Ipong. satu lagu aja. Monggo. Untuk saya Bebenden kula aja. Bapak Ipong Muklisani. Heeh. Monggo dumateng Bapak Ipong kalian Mas Luhur. Mas Luhur. Asik. Beri Pak Ipong, Pak Ipong. Pak, Pak Ipong mriki mawon Pak enten Ipong. kopine, Pak. anu barang-barangnya apik mriki, Pak. Pak niki enten kopine bareng, Pak niki, Pak. Aja. Pak Ipong. Iki lho enten kopi. Iki kloson beto piyambak. Wah niki rokoke nggih enten mriki. Kopi komplit, Nggih, air enten. putih. Kono bae enak, paling ra enak. Kono wis bendino aku. Meru awake dhewe. Niki nuwun sewu niku mboten sing nyuwun mboten sinten-sinten. Kula kalih sing teng wingking wau kapureh Pak Ipong karo Mas Rud diaturi nembang nyanyi sak lagu mohon Pak. Aja karo nangis ngono karo. Mboten nangis iki kancane kesloloten kok. Oh, ben Satu lagu aja, siji Jelas. tok ae. Sitok, sak lagu tok ae. Napa? Mas Lur? Napa? Lintang asmara, Mas. Lintang asmara. Kali kula aman. Kali kula, nggih, siap nggih. Oke. Oke, lho iki lho. Pak, ampun temriku, Pak. Nyanyi Mas. Pak Ipong. Oke. Mas Percil, Dalam. aku ora mbok omongno Pak Ipong to. Lah nyapa? Aku rono enggak oleh, Mas. ora oleh. Ora oleh. Rupane dhewe kok. Ora enek. Sampanan wis neng kene oper sak wengi iki engko. Lah, aku Oper. mosok kon melu. Oper kabeh. Kowe iki tok, Mas. Oper. Bisa meniki. Asik. Oke, Bro. Mana suaranya? Oke, kita tetap semangat pada malam hari ini. Oke. Pak Ipong, Pak Ipong, Pak Ipong, Pak Ipong. Saya aja Iya. lang. Nyapa? Pak Ipong, Pak Ipong. Ayo, mana suaranya? Pak Ipong. Pak Ipong. Lang dalang. Hei, Yogamu lho kon mulih. Ben kono karek grup inti tok. lah wis karek wis lunas kabeh ben ning kono ora Lho rene ngono apa-apa. iki kan hari wayang to Iki mergo apa to, Mas? Mergo wujud cintane awake dhewe kepada Pak Ipong dan juga Mas Luhur. Kaya warga masyarakat Ponorogo. Ayo. Pak Yogamu lho lang. Ayo. Omongan sing cedek kok Iki kene. Krek anak cacahe. Iki kok melu-melu iki nyapa iki? Ya iki ra piye-piye ning ngono tapi kan jatahe aku akhirnya ilang. Ya sudah wengko. Yogamu lho kon mulih. Ya gomu barang lu melu medun ini nyapa? Ya iki masih jenenge kebersamaan ya iki. Mau jane dalange arep melu, Mas. Tapi tak penging mergo asam urate kumat, Mas. Gundulmu kowe. Keserimpet iki kabel tok kok iso. Iki wujud rasa tresnane ora Iya. wujud apa-apa. Heeh. Rasa tresnane Bapak kepada teman-teman seniman Bener. sing gelem nglestarekne, Nah. nom-nom bocah nom gelem-gelem sing melestarikan wayang luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk Kabupaten Ponorogo. Luar biasa. Matur mbah nuwun Bapak. Pak Ipong, Mas Iki Luhur. ora wujud apa-apa. Pokoknya aku ora Manipun anu, bener. Mas. Aku pesenku cuma siji, Mas. Ya. Apa pesene? Yo pesenku cuma siji tok. Siap, matur suwun. Sampai ketemu lagi. Oke, siap Pak Ipong. Mohon matur suwun. Mas, Terima ya, kasih. kapan-kapan kita ketemu. Iko cokku sekolah masalahnya. Pokoknya panjenengan tetap nomor tunggal dengan aku lho. Siap. Hei, khusus kru Guyon Maton. Terima Oke. kasih Pak Ipong, Mas Lur, matur Terima nuwun. kasih, Pak Ipong, Tidak Mas merasai Luhur. hormat kami karena beliau-beliau itu sangat berpengertian kepada seniman-seniman, Benar, khususnya wayang, campur sari dan lain sebagainya. Terima kasih matur Mbah Nuwun, luar biasa. Untuk sinden lugo dulu, Mak Sange. Nggih. Mak Sange. Nggih, siap. Niki
niki nembange kapurih nembang Mbak Liti mawon nggih. Nggih. Kersane kula mboten usah nembang dari pihak mriko nggih sampun nembang sing Siap. bareng nembang namung Setunggal sinden ingkang Nggih. saged dikelontok Oh, menika. ngoten. Lho coba ngonoke to. Tapi jane piye to? Nyapa? Ngene iki lho ya ngisin-ngisini aku to, Mas. Ya nyapa? Lah wong ngertine masyarakat Grogol iki ngertine aku ki wedok tulen. Wedok tulen apa delok ta? Lho kaya molen iki lho. Malah kaya Bokok Besok kok kene ora ketok blas lho. jajal kelokopen ngene terus diluk oh. Lho, koyo Kok air maksaku. Awakmu lho nduk sing nyanyi aja iki, mari ngene terus kae ben turune wayangan. Sapa? Nyanyi sak lagu lho. Oke. Ben kepenak. Nyanyi sing kepenak aja nganti ngisi-ngisini aku. Nggih gamelan apa musik? Gamelan kena musik kena manut Awakmu sing paling sak kersa nikmat jenengan. apa? Sing enak. Mas. Musik mawon. Ya ngono kok ngene sik. Lah itu kan yo ngene ora apa-apa. Wis ngene kisruh ae jenengan. Bener masuk. Wadak biasa. Nadanya, Mas. Mayor. Kaya ora dilem LT-ku to ndase. Lah ya kaya apik kaya ngene iki. Iso kaya jembatan. Aku ya gumun. Ucul. Iki gak lim-liman ngarep ngene to. Wah, lah ngene kaya Rossi ya. Dhisik rambutku ya padha kaya dalange. Gondrong ngono kuwi. Lho piye to? Dalange bendina di rebonding lho anu rambute iki. Rebonding gundulmu ngono. Kowe iki aja biaya. Gawe-gawe. Nadane apa? Ya iki mayor. Maya. Bocah cilik-cilik. Itu kuwi. Ngapa kok sebocah cilik-cilik iki? Lah aku tekon kok. Hai tayo, dia bis kecil ramah. Iki aja ganggu to. Aku sido nyanyi apa ora? Apate. Aha. Apate. Apa cil matamu? Apa Kowe iki nyanyi apa? Sing viral viral saiki kuwi. Apacil. Kuwi lho. Aku iki bendina nek ngono kuwi. Kowe lha apa nyanyi apa? Kowe nyanyi apa? Aja. Nyanyimu iki lho. Sayang Apik. sawangan tekmu kae bentuke ora ana ndase. Iki lagu apa to iki? Sayang apa tekku kurang gede mbok bandingne karo teke dalange. Gundulmu kuwi. Pengen tak cowoket bledas. Kuwi tulung tutukno. Kowe iso nyanyi apa to? Pak Dalange masuk kaya ngono kene. Nyanyi sembarang mesti iso. Lah aku Iso tenan iki, Mas. Ora percaya ke dalang awake dhewe sering ketemu kayak nyanyi apa-apa iso kayak masuk. Mengikuti arus dalange. Lah ki apa wong iso mbok pasar lho bendina kuwi. Pasar piye? Dalange kok nyanyi apa kayak iso masamu? Sakit ya, Pak? Piye? Sopo Jenengan pasar sakit nyanyi. nembang napa man sakit? Pinter aku. Mbok selendang biru barang aku apal. Iya, minor. Mbok tenan. Coba Tenan. Tidak tesma aku nyamang selendang biru. Ya toh, ya. Pak. Hei, Duduk kowe. ya kuwi yo selendang biru Sing anyar niki lho, Pak. Nadane. Yo wajar toh Mas nembangi ngono. Tapi lah nadane dalang ora mangkon lumpuh. Iya, Mas. Elek. Ora. Nyapa lang? Apa kowe suara mentek ngono Lho, tapi lah suaraku bener. Ketoke bayarannya wis entek meneh. Yo. Entek ta? Oke, nyapa to dalange iki, Mas? Mbok kecepet kotak bobo. Nerokne kono kok Oh, kecepet. Kono grup kok padane. Lho nggonku lho. Malah bengok. Padalang. Nggih. Dhuwur, Pak. Pak. Nggih. Lah iso. Bisa ta? Enak. Aku suara siji, Suara dua. Pak Dalang suara telu, Aku, Mas. genset, suara genset. Genset. Bisa ora? Bisa ora? Dompet. Ya. Mayor.
Saya kutop sakit ada lagi kalau lagi sangar lagi. He se. Padalang. Oh iso. Enakan ada lagi tak. Ora penak-penak manut kono. Dalang. Penak manut kono. Lagi sareng grup niki Pak nggih. Nggih. Jenengan muni ya Pak. Se. Oke. Ayo kowe suara telu. Papat sing dhuwur. Papat ya. Kuartet. Se. Yo. Abak. Se. Oke, 3, 2, 1. Seto. Lagi satu. Ayo, 1. Sewu kutha wis liwati. Sewu ati tak takoni. Lah kok dalang ae lho. Saya padalang saya. Niki lho Mas, anu ngeleng-ngeleng suarane sampean Pak. Kene wis kompak kok kono sing bledek. Kompak apa? Jajal karo dalang. Jajal. Cekak-cekak mon padalang. Nggih. Sekarang lho 3, 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Enak lho dalang penake kaya ngono. Awakmu lho bosok iki cangkeme. Ki ketoke lip sync ya wong e. Lip sync opo dalang pinter. Alih jenengan koreksi iki Pak. Yo, 3, 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lah. Nadamu lho. Pak, Nadamu. Kono sing kleru kok kene to. Lah ganggu sampean Pak. Ya wes. Dalang tak kon meneng ya. Bener. Ya. Ya. Wong sing kleru ki awakmu lho. Kene yo bener Mas. Yo. Sewu kutha Wis tak liwati. Mas. bener. Sewu ati tak takoni. Aku meneng kono kleru ta. Dane lho. Kok ngarani kene kleru. Nanging kabeh kabeh padha ora ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Montore mlaku. Adek. Lang. Kae suara apa? Suara motor. Kayak manut to dalane. Kayak suara motor. Kita wis ketularan. Kayak rumah aku. Hei, Jawa Timur aja sampai ketinggalan Jawa Timur ini. Yo, jenenge wae Jawa Timur. Yo. Yo ngarep lho. Apa cuk? Apa tuh ndak? Apa te? Jawa Timur aja nganti nang Jawa Timur. Oke. Iki lho Jawa Timur asih Ponorogo rek, yo. Angin Kentrong gaya baru. agi Kentrong gaya baru Jawa Timur, Dok. salam gerung Dari bulan. Oba. Hey, cuk. Asik. Kupingku bosok mbok cedakne son. Lah piye? Lah langsung mundur terus iki lho. Lah jalukmu piye? iya aneh ngono Yo maju rono to, Mas. Oh iya. Oh iya. Kok mundur iki lho. Oke. Jawa Timur, Kentrong le. Ayo mulai Jawa Timur, Le. Jawa Timur le. Kentrong. Hei. Dangdut ora mbok dokne to. Lah langsung kono lho, Mas. Mas. Hei. Kentrong gaya baru Jawa Timur le. Hey. Iki lho terus mundur. kok niku iso tagak raimu koyo bakso beranak Malah kremo. iso koyo mang
Kaya mau lho. Mbok pangan mbok piye bakso beranak. Ayo. Rumah Ayo. bakso beranak. Angel ora kok diomongi ae. Ki lho kendhange lho Mas. Ya kowe rasa-rasa ngene pindho tok ae. Kentrung gaya baru Jawa Timur le. Hei hei. Caca caca. Duh angin, duh pagi, Ben bosok sing mburi. salam kerong, Dari pulau. deribu. Kentrong gaya baru. Sakena. Reong. Ponorogo. Benebu. Sakena. Reong. Ponorogo. Asik. Tretan Simpangan terus. saja. Ahe. Oh aku. Aduh angin, aduh angin, aduh angin. Jemaah. Kentrong gaya baru. Salam kerong, deribu. Kentrong gaya baru le. Salam. Nyapa ngunduri kancane? Kayak kira nyapa? Lah mosok simpangan terus iki lho. Ya kowe kleru. Kowe apa yang bales apa? Kowe balas aku. Aku ya arep bales ngelemu dhewe iki lho Mas. Salah apa? Nek ndung panggungmu ben ceblok. Kene lho, mburine kaya aku. Piye Mas? Itu langsung cepet. Oh, Ayo, iya. kentrong gaya baru Jawa Timur le. Hei hei. Caca caca. Caca caca. Hop. Duh angin, Esek. duh pagi. Salam kerong, aduh. Deribu lo, aduh. Salam dong. Nyapa? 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 Apa Mbas? Nyapa? Banyol wong telu ngono. Lah nyapa? Muring-muring. Ndokku mbledos. Wong ki ora oleh. Lah kok malah mbok cepit. Lah ora ngono Mas Sapu ya ora oleh. Karek siji mbledos pisan. Kowe iki Mas Sapu lah kowe iki dadi mengarep, kowe kudune rampung kabeh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 maju banget. Blek. Rene kaya aku Iya. ngene iki. Kompak. Kompakan itu nomor 1. Satu Mas. Paham ora? Paham. Sing penting apa? Kompak. Loh, kompak. Apa? Kowe ngomong apa? Lah yo kompor. Kompak. Kowe kene posok kene. Nah, iki lho joget ngene iki. Gerajakan Banyuwangi pamundhutane yang Iki. dibilang. Yo enak Mas tak tak undur lah. Gerajakan Banyuwangi iso joget Iya, ya? Mas. Ya, ada iso joget. Yuk, budal cah. Gerajakan Banyuwangi pamundhutane ingkang wonten wingking panggung. Wow. Nyapa? Sopo ngakon? Iki lho panitia lho. Lagune apa? Gerajakan Banyuwangi. Lho, terus nih. Lho, jangan nyebut hehe. Lah kamu Aku ora ngerti. Jogete sitok boko sitok. Aku Dik Selentem. Oke. Karo Batang. Karo. Nah, kowe ada joget. ayo tang. Kene joget. Iya, no. Ayo, Mas, ayo. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sepi. Lanang wadon kang nekani. Iki lho cah Jawa Tengah. Nang pinggiran. Iya. Pinggir pesisir Hei, delok to. Delok to. Awas didelok. Aku sing gawe kena lho. Wah, Ora kena Mas.
lho. Iki lon. Iso penak lho. Jangan tangan piye? Penak kaya ngono. Aku Jawa Tengah lho iso. Alah, tek iku ra iso. Muni. Alah, mbok mau ket mau penonton yo ngerti tek iku ra iso kok. Oh, muni saya sumpah ora iso. Kowe iki lho sing Alah, jajar iki lho. lah muni lho. Muni lho. Muni lho. Kok iso to, Mas? Wong kan mau wis muni kok. Asih. Kok iso mau ora kepenek lho. Yo. Nuwun sewu Pak Cange. Nggih. Iki sekedap malih seneng wong wis jam munduran pukul kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Ngaten. Bila ada sumur di ladang Bolehlah kita menumpang mandi bila ada umur panjang. kowe iki lho nyapik. Awakmu lho. Kancane omong-omongan wis Omongan karo Pak Dalang karo Bu Lipo bucange. Mumpung kenek lho, Mas. Kapok ndasmu nyitak. Lah kok anu didepuk Mas dol-dolane. Ya, krik. Lho kancane iki omong-omongan penak tak tung ae kowe iki. Kene iki lagi arep omong-omongan. Cekap semanten atur kula nedhi pangapunten mbok bilih wonten lepat Mak Cange. Nyuwun sewu, Pak. Kula badhe nyuwun, Pak. Kula sampun, Pak. Wis. Ya. Pripun? Nggih. Mas Perjo. Napa terakhir monggo jenengan kula nderekne jenengan niki. Monggo jenengan pesen Napa niku? apa? Terakhir kan, Pak. Jenengan mbok bilih. Napa Boten. sampun? Pun ta. Yo nggih. Nggih niki rebat cekap yo an. Nggih, Kedalange luru niki Oh siap, monggo nderekaken Mak Cange. Matur sembah nuwun Mas Perjo Amin, Dayan. amin, Nggih. amin. Siap, terima kasih, Pak. Selalu Yoga-yoga, akses Mbak nggih. Sugian, nggih. Mas Cange. Hujan maton tak percil nggih. Amin. Dalange Nggih. kalih to niki. Nggih. Lah Mas Pandu Sebelah teng Ajeng, sebelah teng Wingking. Boten gentenan. Ngawur. Gentenan hidup. Pun Nggih, ngaten. cek kepanggih melih Ah, siap, nggih. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton roto Nggih, bila ada nggih, sepur bila ada nggih. kulera kita menang mandi Nggih. bila ada pur panjang kulera kita ketemu lagi. Nggih. Gerakan Mas Cange. Nggih, nggih, matur nuwun Mas Percil sedayanipun nggih. Guyon maton Cak Percil CS. Mugi mangke saged pepanggihan malih. Langing trio mangu-mangu mangungkung kanduan limat. Wah